yen utang-kutang tansah bisa lalati Pranyata rasa dan ngayomi Tata susila dadi kapatulodo gede paedae kudu dikatane gede paedae kudu dikatane sekali lagi Mas Arya paedae kudu dikatane gede paedae kudu dikatane Pralu ilu reka budaya ditulat saking samanca rahayu rega Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Wilujeng encing selamat pagi, good morning Mas Gareng Dik Bagong. Selamat pagi Dik Petro. Selamat pagi Mas Petro. Ketemu ana ing season 2 Patet Songo goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Ternyatane nyambut gawe kuwi yang didasari kanthi ati seneng, kanthi ati bombong, kanthi ati semangat. Wah jam kuwi mlakune ora krasa banter banget. Ngono, heeh. Ora krasa wis jam 2, alhamdulillah wa syukurillah nyambut gawe diwiwiti 9:30 nganti jam 2 punjul. Ora ana alangan sawiji apa. Ngono Dik Petro, nggih Mas Gareng. Jernyatanipun punika masih dalam untean benang merah. Bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Banu. Dusun Banu? Heeh. Desane Katerban, Kecamatane Senori, Kabupaten Tuban. Iya, heeh. Wah, hebat ya anu masyarakat Tuban. Heeh. Luar biasa. Jer wis gara-gara, heeh. Wis gara-gara penontonnya sih lumayan sing padha nenggani awake dhewe sing do berkahi awake dhewe. Iya, wis saking tresnane karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Matur nuwun sedaya panitia, sedaya warga masyarakat Banu ingkang tresna kalian Dalang Akbar sak kanca. Iya, Ternyatane seje desa niku mawa cara kok Mas Bagong. Ngono, ayo. Tuban niku kula niku jane tesih golek-golek selahe penonton Tuban niku jane teng pundi to? Selahe kesenengane. Oh ngono ya. Dadi jek meraba-raba. Oh kuwi perlu ya dipelajari dalang kuwi perlu dan itu tidak diajarkan di sekolah formal utawa koyo kampus, SMA dan lain sebagainya. Sing sekolah tentang dalang lho. Ya pedalangan kuwi ora diulang. Nek daerah kono kae senengane ngono, daerah kene senengane ngene, kuwi ora diulang. Kuwi kudu dalang dhewe sing peka dan tanggap atas rangsang penonton. Oh iki penonton ngene iki nek diwehi ngene iki jeleh. Oh penonton kono iki nek diwehi ngono jeleh. Oh seje desa mawacara awake dhewe ibarate bakul kudu iso ngedoli, Kene iki wis beda rasane karo daerah Nganjuk Ngidul wis beda. Beda Nganjuk Ngidul ki wis limbukan pokoke sak kayange. Heeh, lah iya iki mau wae aku limbukan udakara karo tengah jam wae wis di WA. Penonton minta lakon. Lah iya. Wah, luar biasa. Bombong kaworan bunga weh can melu seneng matur nuwun kula garis ngandhapi kula garis bawahi
Atur panuwun kagem para masyarakat dusun Banu, para panitia ingkang sampun tresnani Akbar sak kanca nuwun inggih ingkang dipun pangarsani kalian Bapak pepunden kula Bapak Surasa. Ayo, dan semua panitia yang ikut andil suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Ayo. Luar biasa. Kene iki penontonnya hebat, diwenehi lakon ya ngematke, diwenehi hiburan ya mengapresiasi. Hebatnya penonton Tuban. Ayo. Mula ayo saiki omong-omongan, menyelam sambil minum air, ya. Karo ngaturke tetembangan. Mau dulur-dulur WMC nyuwun sewu, nyuwun ngapunten dereng kulaan, nyuwun bagi tembange Mbah Kung Sukron Nyidra Asmara niku lho. Ula Tampan niku dereng kanca-kanca dereng kulaan. Ben dipelajari sesuk. Ayo. Diijoli wae, diijoli sing karyane Mbah Kung Sukron liyane. Berdiri yuk, berdiri. Langsung berdua. Ya. Dik Sinta karo Dik Neha. Ya. Selamat pagi Dek Sinta, selamat pagi Dek Neha. Selamat pagi. Jangan kaya Upin Ipin. Nembang sing karyane Pak Haji Sukron Suwanda, monggo milih piyambak. Sesideman boleh, Sriuning boleh, Sambung Panci Dalu boleh. Ning aku nyuwun dibawani gentian. Ya. Nggih, siap. Napa? Sesideman. Bawane dandang gula. Sesidemane apa, Tru? Delik-delikan, singitan. Ya. Tertutup. Ya. Culik menculik. Ngopo jane? Ya. Wiwitane anderek sang pekik. Pertama-tamai melu juragan besar, Bos. Terus? Priya bagus kang ngolah budaya. Priya bagus kang olah budaya. Ya sing berkecimpung di dalam dunia seni. Ayo. Yuk. Ayo ganti. Sowan menyang kutha gedhe. Sowan menyang kutha gedhe, pergi ke tempat kota besar. Terus? Kota besar iki kota apa, Mas? Ya kayak Jakarta, Surabaya ngono kuwi. Ya. Bandara terus Bendara terus kayung-yun, bose kayung-yun jatuh cinta terus. Selendang kuning kang saking
Selendang kuning kang saking ukir. Selendang kuning iki embane wong wedok. Oh, wong wedok sing saka gunung, omahe gunung. Wong wedok sing kan gunung malah ayu-ayu lho, Truk. Ayo. Konsokane nggo watu mergo resik-resik. Iya, Terus suara kurang permana ning wases suara kurang permono, suarane jadi ndak tek apik. Suara kurang permono ning wasis angkungkrum, ning pandai merayu. Terus Dik Sinta. Angrum-rum marang bendera. Nah, merayu kepada juragan. Plon-cemplon teh karo kopiku joki le. Nah. Ngomong sia-sia jan. Ada suara kurang, tapi kan di bang. Kan di bang. Dia su. Lek, ya. Dia Sulestio pijer ngincangake alis. Diah Sulistyo pijer ngincangke alis. Nah, sing wedok emang ngincangne alis nang kepethuk kuwi, sing lanang ngincangne alis, ngincangne alis. Ngincangne alis iki kados pundi ta ya to, Mbok? Malah kira. Yo, bome berdua bareng. Nah. Nek iso bareng niku penak. Yo. Ya. Jenengan hitungi, Mas. Oh ya. Ya coba kaya ngapa? 1 2 3 4. Ya. Terus lulus. Sak pinten to, Mas? Sak pinten, Pade? Ya ini om gawe. Ini om bandel. Yo, serius ah. Terus no sesidama. Oke. Matur nuwun Dik Sinta. Urung Ding. Yo, alewe ngono ya. Alewe ya. Kudu alewe ngono ya. Alewe becik patenon tebang pepisahan.
Dikne ha. Nana. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane apa wae senadyan sesidem mestika selaga. Dangdut slow. Oke. Luwih becik paten ana timbang pepisahan Ledakang selestian Lari wangi samudana marang kulawarga garwalan putra lewat kincanging kalesmu kegedhang ladang rasane atiku sedyan wasling serius waku aku isih mampu ladeni mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung raduga hendriko jiwa ragaku kagurung kahurmatan nongkrong rubuh ngarepi Ya. Dita. Kelas ke Dikne ha. Yo. urip ana kutha gedhe kowe tak tukane omah sak isine kowe apa-apa wae sadyan sesidem mestika selaga. Sip. Makasih. Ya, Dik Sinta dan Dikne ha sampun ngaturaken sesideman karya besar Ki Haji Syukuron Suwanda ingkang mijil saking Kota Matriam Blitar. Ya. Tembang menika kula kunjukaken sedulur-sedulur WMC matur nuwun sampun ditenggani. Ayo teko sak bergodo nek ora tresna karo awake dhewe sak kanca ndak mungkin. Iya, matur nuwun gunging panuwun. Ya Le, Wah, tembang sesideman leh semu rumangsaku. Bisa tukokke omah sak isine lho. Wong nek sesideman wong nek tresna ana ngono kuwi ditukokke omah, tukokne perunas. Terus nek perlu sewake kontrakan. Maneka warna carane. Ayo jenenge cinta kok Le, cinta kok Le. Iya. Niki
wonten piwulang kula nate mireng diselingi pitutur ya Mas Gareng ana piwulang saka para pinisepuh mbiyen piye le piwulange wong urip menika aja mung nuruti butuhing karep ning turutana butuhing urip yen nggur nuruti karep jagat iki arep diemperi mula urip niku sakderma nglampahi nganti tumekaning takdir saka Gusti Allah ingkang mengkuwerdi hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya yang kuasa, yang mengerti mana yang baik dan mana yang buruk. Ana tembung becik ketitik ala ketara ngono kae. Oh ngono ayo. Mula ana tetembungan kabeh kuwi sak madya. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Ngono ayo. Manane piye le? Ingkang mengkuwerdi jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka loro jangan mudah menyesal. Angka telu jangan mudah terkejut. Angka papat jangan mudah manja. Lan sing pungkasan dan jangan mengambil yang bukan haknya. Insya Allah nyambut gawe ning ngendi wae kok seneng ora getapan, ora disirik karo wong. Ngono ya le. Ayo. Nyatelek-eleke wong ki yen gelem nyolong kok. Heeh. Nek wis nyolong ki wis Sithika nek nyolongi tetep nyolong, heeh. Neng nek saka kringete dhewe sithika ora apa-apa yen rezekine dhewe, heeh. Apa meneh nglakoni dalang. Dalang ki abot sanggane Mas Gareng Dik Bagong. Ngono, heeh. Dalang iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet terampil kaya swargi Mbah Di mantep. Ning sing angel niku ketrimone karo payune. Oh ngono. Ayo. Nek kuwi nasib terus nasib. Ya, dilanjut ya, dilanjut. Mbak Aulia. Ya. Selamat pagi wilujeng enjing Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Da. Ya Mbak Aulia Pangesti. Nggih, kelahiran pundi nggih panjenengan niku nggih? Kelahiran Ngadiboyo, Rejoso. Nganjuk. Estu to? Nggih. Lah sak menika dolimisi. Domisili. Dosilimi. Dolisimi. Domisili. Oh bener ding, bener ya. Domisili sak menika wonten pundi? Aja guyu to. Domisili wonten pundi sak menika? Teng Sidoarjo. Sidoarjone pundi Horok? Horok. Candi Sidoarjo. Wow. Celake Lumpur Lapindo. Mila Sidoarjo niku plat nomere napa? Plat nomere napa Sidoarjo niku? Plat Hah? W. Mosok W Sidoarjo iki? Iya ta Mas? Oh, S. Iya ta Mas? Sidoarjo iki padha karo Surabaya ndak? W Mas, W. Iya ta? Nggih. Ya apa sih Rara? Ya. Niki Sidoarjo menika berarti bahasane sampun ngetan nggih, Pak? Nggih, ngetan. Kanca-kanca Astabrata niku mayoritas nggih bahasane etanan. Oh, Nggih. berarti kados Rak. kon Nggih. ngoten niku nggih. Kon to lele. Ngono. Maksudnya kowe to lele, ngaten niku nek dibasane napa? Nek dibasane napa kowe to lele? Berarti kon ta lele ngono ya. Nggih, kon ta lele Oh, ya, ngoten. Nggih. Anu ya bagian live streaming dibusek mau ya. Ditit ngoten. Titite sapa? Iya. Maksudnya disensor ngoten lho. Mbak, Nggih. tak cicipi ya. Suarane. Iya. Mosok lagi ketemu wis kudu nyicipi. Nanti kalau kata niku. Pasti suarane. Jarene urung ngambu wong wedok. Lah nggih mesti ngambu suarane. Ada YouTube mbok ding lupa. Berdiri dong.
Terus kon ngopo aku? Ayo kon ngancani no, wong wis mau acak ayo wedaan terus napa nganggo I see do. Si dupak ndasku. Kowe mau apa ya? Wong riase ning salon pas kok. Salon pus. Awor ngeyong. Salon pus awor ngeyong. Tak kira salon tok ora nggo pas. Lah mesti salon duwite pas lho. Mbak Aulia Pangesti. Nggih. Cembang. Nembang. Tembang iki Nembang. Wis kula merdeka mawon panjenengan sing srek teng ati napa. Wong nembangi nek srek teng ati niku saged menjiwai. Musik juga boleh. Oh, musik ya. Dimanfaatke Mas Tris kae. Anyang-anyangan. Ayang. Grigis mawon nggih. Oh, Wonten grigis. pamundutan to. Sapa mau njaluk greges? Mas Puji. Mas Puji. Nggih. Grigis Mas Tris. Ya. Anakku tau greges. Sing ngebas anyar sing ngebas. Nggih. Nggih. Pripun, Mas? Gentosan. Oh, nggih mibar niki. Gentosan nggih. Heeh. Wah anu to, ndek enek to sing ngebas iki mau. Ya, ora apa-apa. Yo, grigis Mas Tris. Ya. Hey, masih bersama Asta Brata. Asoy. Hey. Ayo bergoyang. Aku yo belajar. Aku tak nisih. Mriki to. Iya. Apa brother? Yo. Hey. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Terima kasih. Terima Genah we, lagu ki meng grigis. Dalem? Grigis iki genah ki meng. Kencing manis. Kurang manis umbeni gula ngono we.